nindakaken nggo tuku dongke lan sawah. Ning senajan ganjaran ingkang kula panjenengan klumpuk-klumpukke mboten ngertos tujuane kangge napa karna tesining alam donya, tapi kan senja kehidupan akan datang. Niku sing diwastani mati, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatun la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhus dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Hamim Asy'ari ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhus dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Agus Fauzi, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Asadi ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhus dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Mukhtar Hadi, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mukidin. Wabil akhus dumateng Bapak Kyai Saifuddin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhus dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, ugi dumateng sedaya para ibu nyai ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun, saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhus dumateng aparatur pemerintah desa Ngerancah. Wabil akhus dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhus dumateng sahibil bait, panjenenganipun Ibu Hawiyatun saha Bapak Hadianto ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhus dumateng sahibil musibah, panjenenganipun Mbah Mantep saha Mbah Iswanti. Mudah-mudahan panjenenganipun Mbah Mantep sekalian ugi Ibu Hawiyatun sekalian dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, kaparingan sehat walafiah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, dipun dadosaken keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhus dumateng Tanfidiah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Ngerancah. Wabil akhus dumateng keluarga besar Majelis Taklim sedusun Ngerancah.
Wabil akhos kumateng pimpinan muslimat pimpinan patayat ingkang kula muliaken, GP Ansor ingkang kula hormati, rencang-rencang Banser ingkang kula muliaken, mugi keluarga besar Garpak Gada Patayat, Satya Maulid Simtuturor ingkang kula muliaken. Wabil akhos kumateng keluarga besar Ibu Hawiyatun, ugi keluarga besar Bapak Hadianto ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing sami lenggah ngliasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi giroh semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, po hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki makhluk ingkang senenge ngeluh, dipun paringi panas ngersula, dipun paringi udan nggih ngersula. Giliran diparingi udan kali panas lek ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungso, padahal panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Biasane nek lebar salat duhur niku mesti jawah. Tapi alhamdulillah dinten menika Mbah Mantep sak keluargi ngawontenaken hajat dipun paringi tingkas terang. Mestine tanggane Mbah Mantep yo do ngrasani. Mbah Mantep pancen mantep tenanan. Biasane lebar salat zuhur Jawa kok niki terang ki Mbah Mantep nganggo pawang endi. Saumpamane siang niki kok Jawa, mesti tanggane Mbah Mantep nggih ngendikan malih, ya Allah Mbah Mantep mesake tenan. Nanggap mumpuni malah hujan. Ketara mesti Mbah Mantep lali orang nguncalke sempat nyampayon. Dikilah sifat dasar asline menungso. Panggonane ngeluh, panggonane ngersula. Mula tak pikir-pikir lebar salat duhur niku kan paling enak qailulah istirahat leyeh-leyeh tidur. Lah kok panjenengan rawuh wonten mriki tiker plastik dados alas. Mboten keduman snack nggih ikhlas. Sangu duit jajan langsung telas. Paling enak kan lebar salat duhur niku nyekel remote, goreng bakwan karo pijet-pijetan. Tapi kenapa kok panjenengan rawuh wonten dalemipun Ibu Hawiyatun ngawontenaken hajat pengosan dinten menika amargi sepisan niki adalah mengenang 1000 hari wafatnya almarhum Bapak Supriyadi bin Mbah Mantep ingkang 1000 dinten kapungkur menika kapundhut wonten ngarsanipun Allah. Sehingga acara haul niku adalah peringatan bahwa menungso datang teng alam dunya dalam keadaan lakot kholaknal insana fi ahsani takwim, maka kondur tengarsane Gusti Allah ugi harus dalam keadaan tingkol bin salim. Menungso teko ning alam dunya dalam keadaan sing apik, maka kondur tengarsane Gusti Allah yo dalam keadaan sing apik-apik mawon. Soale kenapa kok Ibu Hawiyatun ngawontenaken acara nyewu dinten sampai semeriah ini nganti tukul kembang dalam waktu semalam teng panggung niki. Nanggap mumpuni sing kula mireng-mireng niki nek nanggap mumpuni biayane larang. Soale panci jaman sakniki antara wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ki ketok padha bae. Tak ulang niki yo Sartina. Orang yang
banyak pahalanya kali wong sing banyak dosanya niku jebule ora ana bedane teng jaman akhir kados niki. Bukti nyata, sing salat 5 wektune jangkep jilbaban, sing ora nglakoni salat yo jilbaban. Sing lesane ahli zikir mesti jilbaban, sing ora zikir yo jilbaban. Mangkat nampa BLT jilbaban, mangkat senam yo jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya sik jenengan ki keprok ngeproki sapa? Ibu-ibu sing solehah teng batin do ngucap ngeten, ya Allah mumpuni. Berarti aku wong wedok apik-apik sing jilbaban. Kok dipodokke karo wong wedok sing gatelen ya padha-padha jilbaban. Berarti jilbabe aku sia-sia dong. Ora Yusartina. Ibarate urip niki ngeten, Bu. Siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah niku terang glentang. Terang. Lo siang hari cuacane cerah kok naik sepeda motor. Amangka lampu teng sepeda motor diagem siang hari kan lampune nggak penting-penting amat. Ning senajan lampu teng sepeda motor diagem siang hari boten ketawis tujuane kangge napa. Tapi yo lampu ning sepeda motor boten usamawi dipreteli. Kenapa kok lampune mboten musamawi diprotoli? Soale kan senja akan datang. Malam mulai petang. Gelap mulai merayap. Disitulah tujuannya lampu teng sepeda motor bakal ketawis kangge napa. Sami kali kula panjenengan sedaya dinten menika. Mbah mantep kalian panjenenganipun Simbah Iswanti kelangan putra Bajeng mesti rasane antuke move on niku kengetan mawon. Napa malih panjenenganipun Ibu Hawiyatun. Tapi kok kenging napa di tengah bahagiane Ibu Hawiyatun ingkang sakmenika sampun nglampahi bale wisma meleh kok tesih ngawontenaken sedhakoan acara haul. Yang padahal Bapak Ibu ganjarane kula jenengan sedaya nglampahi ibadah niku mboten ketok. Jebule sing jenenge pati tekone ra disangka-sangka, ora dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan, monggo. Oh, sami mawon. Wis tak walik niki. Bahkan Kanjeng Nabi ngendikaaken menungso niki bakal dipun pundhut nyawane disesuaiaken kebiasaane. Sing biasane maksiat ki rata-rata diparingi ngumur rada dawa. Kangge napa? Kangge ditunggu karo Gusti Allah kapan taubate. Jebule barang wis ditunggu-tunggu kapan taubate ora tobat-tobat matine pas lagi rumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane ibadah dipundhute pas lagi nglampahi ibadah. Sing seneng salat jamaah dipundhute pas lagi sujud ing masjid. Sing biasane poso sunah dipundhute pas nglampahi poso sunah. Sing biasane zikir dipundhute karo maca zikir. Sing seneng maca Quran dipundhute pas lagi tadarus Quran. Sing biasane ceramah yo matine karo matine karo yo apik sih. Tapi kan eman-eman.
Cita-citane kula anake 12. Dene ka umur setahun 8 bulan. Ning Gusti Allah nggih mboten urusan. Nek empun wayahe seda ora kena diundur, ora kena dicokno senajan namung sesaat. Mula kenging napa wong pinter karo wong cerdas niku jebule benten. Halo. Halo. Selama ini kita mikir pinter karo cerdas niku ya padha mawon. Tapi jebule pinter karo cerdas itu jebule beda. Pinter niku mergo dilatih. Pinter niku mergo sinau. Pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas niku mergo keadaan. Cerdas niku mboten namung mergo gen keturunan, tapi karena tekanan kondisi. Wong nek tesi urip kados kula jenengan niki nembe iso mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata aku arep takon karo sing wis urip. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Nggak tesi urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nilai nominal harga niku luwih larang emas sekarung napa ban bekas? Emas sekarung kuwi jawabane wong pinter. Jelas dong bocah TK mon iso mikir. Emas sekarung karo ban bekas luwih larang emas sekarung. Ning ternyata Mbah Mantep ingkang pundi diyantunipun Mbah? Oh sing wingking mriku. Ternyata Mbah Mantep boten saged berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Ah yes, I do padel. Emas sekarung karo ban bekas luwih larang emas sekarung. Tapi Mbah Mantep boten saged berenang kecemplung blumbang jero. Ora iso ngelangi dikon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Mbah Mantep luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Ah, kuwi jawabane wong cerdas. Padha karo kula jenengan sedaya sakniki teng daratan mriksani ban bekas ora ana maknane. Mriksani ban bekas ora ana nilene, tapi kan menungso niki enggal awase bakalan tenggelam. Tenggelam ting pundi? Teng jero kuburan. Jebule ning jero kuburan ngendikane Imam Al-Ghazali, saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar ning jero kamar. Sewengi dek ning jero kamar rasane kaya mung sekejap. Mergone napa? Jebule ternyata ning gone jero kamar pengantin anyar niku dihiasi kesenengan. Dadi sewengi dek sak lawas-lawas ning jero kamar rasane kaya sedelo. Mergo dihiasi kesenengan. Wong aku wis pernah ngikuti. Kok pamer? Ki nembe ana sejarah pengajian. Jamaah ngarani bunyaine pamer iki nembe ana. Yakin modele wong ngerancah iki. Kuwi ngarepe kerudung abang iki. Sing gincune abang menyer-menyer iki. Lho, mboten namung kula jenengan sing rumah tangganan ojek matur mbanun, Mbak Karpa alhamdulillah, masyaallah. Atur nuwun Ibu Awiyatun sak keluargi. Sedekahipun panjenengan dinten menika masyaallah andadosaken kami masyarakat Ngerancah saged derek silaturahim. Mugi-mugi nambahi berkah usahanipun panjenengan, amberkahi kali keluargane panjenengan, amberkahi kalian putra wayah sekalian Allahumma. Alhamdulillah niki luar biasa.
Kula wau ngobrol-ngobrol kali Bu Hawiyatun. Ternyata Bu Hawiyatun ngawontenaken acara nyewu dinten almarhum Pak Supriyadi menika nggih musyawarah kali keluargi. Amargi senajan menika Ibu Hawiyatun sampun bangun balai wisma melih, ternyata ingkang garwa sak menika nggih piyayi ingkang paham agama, sehingga Ibu Hawiyatun menika bareng werna-werna mawon ya Allah. Gara-garane gawa nduk balado kok ya. Mun minggir kabeh. Cek matur nuwun. Saderenge lanjut panci kedah kondusif rumiyin. Yang pertama Pak operator sound system nuwun sewu mike kula niki suara efeke napa nggih diucalaken mawon ngapunten. Dados mboten ngangge efek karena ngapunten kula nah tadi lumayan iki. Soalnya ngapunten ingkang kathah suarane kula niki dasare serak-serak berserakan. Nek ngangge efek niku malah mboten patoso cetha amargi niki kita juga tenggene gedung Ibu Hawiyatun ingkang inggil menika menawi ngagem efek niku malah mboten patoso cetha kecuali vokalis rebana utawi kori-kori panci kedah ngangge echo kalian efek supaya nada tinggi niku kuat. Tapi menawi kangge pembicara mubalik menika sing penting volumene jelas lan boten ngangge echo lan efek kersane artikulasine jelas. Nggih, tadi lumayan pokoknya jangan ada efek di antara kita. Nggih, apalagi pakai efek samping ya ora usah. Kersane suarane jelas karena Pak insyaallah mangke ngaos sesarengan kali keluarga besar Mbah Mantep, keluarga besar Ibu Hawiyatun menika sampai jam pinten mangke nggih? Jam gangsal. Jam gangsal sonten. Masya Allah. Berarti sholat asare 5:30. Oh, modele wong rancah. Ya Allah. Cari kolo-kolo. Jawabane carane kolo-kolo. Tapi niki sebelah kolom kene pancen nyeleneh ya kene kene. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Saenak-enaknya malam pertama nih pengantin anyar, tapi Imam Al-Ghazali ngendikaaken sak susah-susahe malam yo malam pertama ning malam pertama nih mayit ning jero kuburan. Peteng dedet nggak karu-karuan, ora nono kanca, ora nono batir, ora nono teman. Dan ikulah gelagepane lagi golek pelampung ngene ku ban bekase. Mula ayat Quran niku ngendikaaken anje sebelah kiri perlu dikondusifkan. Oh kono nduk balado. Lah sakniki mboten nduk niki. Anje ya Allah. Jebule ngisar wil alpukat ya ana menungsa ya. Assalamualaikum. Oh ya Allah niki, ya Allah ning jembatan barangan. Ning pawotan ya padha nderek ngaos. Assalamualaikum, Pak. Matur lembah nuwun ingkang kathah. Niki kula makili Bu Hawiyatun sakeluargi nyuwun pangapunten ingkang kathah. Beliau sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Ibu ingkang jilbab cemeng coklat pink kuning saged pinarak mriki Bu, ngapunten. Oke, monggo maju mriki. Nggih mboten mawi to mriku, maju mriki niki. Tesi wonten mergi niki teng tengah-tengah mriki ngapunten ingkang kathah. Monggo ketimbang jenengan diseneni mawon kalih ingkang wingking. Nggih, malah diuncali snack barangan. Monggo Ibu, nggih jenengan pinarak mriki. Boten ampun, niki nderek kula manut kula. Monggo pinarak mriki monggo. Pun paringi mergi. Pak Garfa utawi Pak Basar kula nyuwun bantuan supados menika kersane Ibu ting wingking boten protes mawon. Saya harap saya nyuwun pangapunten yang kalau di belakang tidak bisa melihat rainya saya. Yang penting swantene jelas. Ngaten nggih? Saestu kula makili Bapak Mantep kalian ingkang putra menika Ibu Hawiyatun saestu nyuwun pangapunten.
Niki jebule kula harus menguasai panggung. Harus ting pojok panggung kiri, pojok panggung kanan, yo ning tengah-tengah. Nanti mau kembang ker dibubuti sedurunge pengajane rampung. Mergo menutupi merongosnya mumpuni. Impun sak mangke diatur kali Mbak Garfa. Kersane menika Mbak Garfa niki ibu-ibu sing kerudung coklat, kerudung cempeng. Oke, sabar, sabar. Ngaji kok kaya taburan modele ngene iki ya Allah pancen. Mau ngerancak ki ono-ono bae modele. Kanthi sabar monggo diatur kali Bu Garfa tak selawatan sih. Salu ala Nabi Muhammad. Aja sira banget banget nggonmu bunga ana dunya malaikat curupati lirak lirik marang sira nggoneng lirik malaikat arep nyabut nyawane ira yen wis teka titi mangsa ora bakal bisa sumaya lu rebanane nyambut gawe Shallu ala Nabi Muhammad ya muhaimin ya salam salimna wal muslimin ya muhaimin ya salam salimna wal muslimin Nabi khairil anam wadium ilmu bin Nabi ya khairil anam wadium ilmu sarang-sarang monggo sholawat ya buhai minhu ya salam salimna salimna wal muslimin kita nanti ya buhai minhu ya salam salimna wal muslimin bin Nabi khairil anam wa bil mu'min Sayyidina Ali bin Nabi khairil anam wabiku ilmu larane sekarat pasti sewu lara siji merga uripe padha marang tuntunan agami ninggal sholat ninggal janji maksiat sing dilakoni mula urip
sing ati-ati tembe mburi ben ora rugi sholawat ya muhaiminu ya salam salimna Sepina Mali ya muhaiminu ya salam salimna wal nabi khairi ana wa bihun ilmu Pakistan Ali bin nabi khairi ana wa bihun ilmu Contoh anak Nabi Muhammad disalemi salamatan bersani sinten ini yang marep perikani rai yang dihubungi pun aman tani itu matur non sana bukan pak ugi keluarga besar kantor ikan sangkin derek mengamankan dan menertibkan mereka pengawasan itu yang membuka pengajian karena kira piknik pengajian ditunggu orang diundang yo makan dewe orang keduman snack yo jajan dewe orang keduman tanggona yo lungguh dewe orang iso jumenang aset yo gawa ploto dewe sing atine besi yo ditanggung yang itu pinter dan sing sami tengah dapur alpukat menakut dan itu mugi-mugi sampai pun acara lancar barokah ugi making ngaos sampai jam seperti itu mau jam kancan itu grup rebana yang putih-putih dari mana ini? Dari Meriki. Nemu bahasa anyar dari mana? Dari Meriki. Mau kemana? Mau ke Meriki. Itu grup rebana dari Meriki saya taruh dulu pada ini sampai jam kancan. Kenapa rebana ini kok mari di sana? Paling ketimbang sampai tujuan kan Desa nom-noman tadi kurang putaran desa ini game-gamean mawon. Atuan mawon. Mingkapar mawon. Kan mendiknapi apa? Kata mahabbah Allahumma. Mudah-mudahan niki keluarga besar Jamaah Rebana dari Mriki dipun paringi istiqomah lek maca selawat. Sound system barang disawer nggo tuku udut monggo. Nggih sound system nggih. Saleh kula ngertos konek sound system di tanggap karo pengajian niku biasane bayarane mboten full. Nggih, nek acara hajatan biasane niku bayarane mesti full 100%. Tapi menawi disewa karo pengajian biasane niku bayarane namung separo. Soale napa sound system niku biasane ngalah barokah ben kersane teng pengajian mesti kata kiai-kiai sing rawuh ben sound system kula niki diberkahi. Tepuk tangan dulu dong buat warga ngerancah luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Lanjut nggih, Bu. Gusti Allah ngendikaaken menawi ana menungso anak Adam meninggal dunia, maka ternyata muncullah ada dua makhluk teng sekitarane wong sing lagi sakaratul maut. Sakaratul maut niku nafas yang sudah ditenggorokan. Cara basa Indonesia niku lagi apa ya? Sakaratul maut. Sekarat. Cara basa Cina cengep-cengep. Cara kene apa? Kelejet, kejet. Iku basa Jerman. Sakaratul maut mayit utawi menungsa menika nafas sudah ditenggorokan.
Lagi cengep-cengep, lagi kejet-kejet, muncul dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Siapa malaikat amal? Sholat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita, umroh kita, maca Qur'ane kula jenengan niku berubah dados malaikat, namanya malaikat amal. Tapi muncul makhluk setunggal malih namanya setan. Setan niku nek ana wong lagi kejet-kejet sengaja muncul niku. Dalam rangka napa? Setane niku ngrisiki karo kupinge sing lagi kejet-kejet supaya mati dalam keadaan tidak beriman dumateng Gusti Allah. Mula kenapa? Jari kitab I'anatut Thalibin menawi wonten tiyang ingkang sakaratul maut, bacakanlah surat Yasin. Surat napa? Surat Yasin ingkang dipun waos tenggene tiang ingkang saweg sakaratul maut, ngendikane kitab I'anatut Thalibin, maka setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Kirang langkung surat Yasin niku 3000 huruf lebih. Ping 10 niku berarti puluhan ewu malaikat mandap kangge tameng, kangge benteng, kangge tembok teng talingane wong sing lagi sakaratul maut supaya mboten tembus digodha karo setan. Inilah pentingnya panjenengan sedaya kita menungso duwe dzurriyyah keturunan ingkang saged maca Quran, maka silahkan titipaken tenggene Pak Kyai, anak-anak kita dikon padha ngaos. Karo Kyai ora basa. Ora ngakali. Jenengan kok ya wong rancah ki wis ana nduk balado, ana wong ngadeg ya diprotes. Karo bunyai ora basa sampean. Pentingnya anak-anak kula panjenengan sedaya titipaken pondok, titipaken madrasah TPQ, titipaken tenggene Mbah Kyai, anak-anak kita kon padha ngaji. Sing tuwa ya aja basa karo nom. Wong sing nem niku kan malah kudune sing basa karo sing sepuh, nggih to, Bu? Mula kenapa kula panjenengan sedaya sakjane mengeti haul niku adalah kula panjenengan sedaya sing tesih jumeneng teng alam donya niki delingaken. Ternyata mayit-mayit teng kuburan iki tiap dinten donga. Ternyata mayit teng kuburan nek donga, Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Ternyata mayit angin berdoa, Allahumma ja'al ahli, ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, jadi keturunan sing padha rajin ibadah. Ternyata sing tesi urip berdoa, yang sudah mati ya berdoa. Napa bentene nek wong kok tesi jumeneng sugeng urip berdoa, maka setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Allah, dan setiap doanya ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah. Iku nek sing urip. Tapi nek pun mati, ketika berdoa niku mayit ning jero kuburan, ada kesempatan doanya diijabah oleh Gusti Allah, tapi setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti Allah. Mula niku wau kula teng awal kangge mukadimah matur bilih kula panjenengan sedaya urip ning alam donya sing ganjarane akeh karo sing dosane akeh kuwi padha bae. Ning arep golek sangu sakake ya saiki mumpung ning alam donya. Arep golek ganjaran sekarang mumpung di dunia. Karena kalau sudah mati itu hari pembalasan namanya. Mergo senajan mayit ning jero kuburan doane kepireng karo Gusti Allah, bahkan iso dijabah karo Gusti Allah, nanging setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti. Mergo konsep saking Kanjeng Nabi, idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yumtafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiang menungso sampun sedok wafat meninggal dunia, putus sedaya amale kecuali 3 perkawis. Pertama, sedekah jariyah.
Yang kedua, au ilmin yuntafa'u bih utawi ilmu ingkang manfaat. Dan yang ketiga, sedang diusahakan kali Ibu Hawiyatun sak putra wayah mendoakan kali ingkang almarhum suami dipun menika almarhum Bapak Supriyadi dengan maksud tujuan menjadikan kita waladun solihun jadi wong-wong sing soleh. Allahumma Allahumma. Saya mau bertakon kepada yang sebelah sini. Bu, assalamualaikum. Mriki wonten dusun Ngerancah, wonten jamaah muslimat wonten. Masya Allah, jamaah fatayat di wonten. Jamaah hibah wonten. Jamaah mujahadah istighosah wonten. Jamaah tahlilan wonten. Masya Allah, jamaah yasinan wonten. Masya Allah, tepuk tangan sik ya Allah wonten kabeh. Sing terpenting menawi pun nonton grup yasinan, biasanya kan giliran gitu ya. Sing kegilir maca yasin teng dalem, ahli warise ya kudu melu maca yasin. Aja malah sibuk gawani soto. Ki mboten? Yo kabeh ganjaran pancen. Tapi kan dalile awaladin solihin ya doula. Utawi dongane bocah soleh-soleha. Lah kok malah ahli waris ora melu maca yasin. Dume wis ngundang grup yasinan. Ya berarti kan dalile dadi berubah awaladin solihin grup yasinan solihin ya doula. Au Ustadz solihin ya doula. Wong sing mimpin yasinan Pak Ustadz. Mula konsepnya adalah dongane anak soleh-soleha. Mula pentingnya duwe putra-putri niku minimal anak sing padha pinter ngaji. Minimal iso bisa kirim donga Fatihah karo wong tuane. Soale sing diarep-arep karo wong tua bareng sedo niku boten bondone anak, boten dunyane anak, boten derajat pangkate anak. Mergo wong tua niku saya sepuh malah saya sensitif atine. Iso mikir jebule pancen bener wong tua siji iso ngrumat anak 8, ning anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji. Leres. Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh, modele wong rancah. Mula ngapunten malaikat Jibril niku sampai ngendikaken ngeten niki. Mbok paribasane anak ilmune sundu langit, gede dhuwur, irunge bangir, lencir kuning, kumise jelabet kaya tambang dadung sapi. Sikute kaya petel, garese kaya bantalan ril sepur. Tapi kok nganti wani karo wong tua, ora pantes manggen ing swarga. Na'udzubillahimin. Mergo saya tua niku saya paham. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan ning alam dunya. Jenenge tiyang sepuh gedhekno anak ya Allah. Sirah kanggo sikil-sikil kanggo srameme geger abus keringet banting tulang setengah mati. Dalam rangka nyukupi kebutuhan anak, nyukupi hak-hak anak. Bareng ning kandutan nembe kawan sasi mawon diacare lintas syakuran ngapati. Bareng mitung bulan kari mitung sasi, bareng babar tanggung jawab lebih gede. Nangis sedelo langsung digendong disolawati. Tak lelo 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 ledo jep menang aja pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang bagus lagu zaman sengin mbok ditembangke tengah hari panas ngentak mesti tanggane kru yo rasane adem.
Mergo napa lagu jaman sengin nimang-nimang anak isine lagune doa. Cobi lagu jaman seniki ora ana sing pas go nimang-nimang anak, masa lagu jaman seniki karo nimang-nimang anak gara-gara sebotol minuman. Bocah ora njur merem malah mendem. Na'udzubillahimin. Lho lagu jaman sengin kan isine doa. Tak kadang bisa urip mulya dadi ya manungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi ya pendekare bangsa bareng anak wis turu nang gendongan wayahe digletakno jane ya nek nggen kula mboten digletakno nek bayi sare nggih kantun dibongna. Dibongna niku dicokok ning gone kasur. Tapi mergo ana nyawane ora digletakno kaya barang digletakno. Disarekke dikirane wis mati disarekke. Dibubukke cara mriki. Alah ora kreatif. Nek nggen kula bayi ki ora kena digletakno wong ana nyawane kok digletakno. Ya kresek kaya ana barang digletakno. Dibongna. Nek cara nggen kula nggih cara mriki dibubukke. Bubukke. Napa? Bubukke. Bubukke dah angel tenan. Nek cara Cilacap dibongna, ki anu bocah wis merem dibongna dhisit, bahasa ngapak ngaten niku. Diturokke. Olah-olah mlego diturokke barang. Ora pas dibubukke. Barang putrane bu dibubukke ning gone kasur, alon-alon banget ibu elek gletakno bubukke anake, tangane dilepas molek mundur kaya ngunduri bom. Ora uli ana barang sing muni. Bareng ibune mundur malah ibuke wain karo kepentut. Lah, melek meneh bocah ya apa Gusti. Iku nembe masalah bubuke anak resikone gede, Pak. Bareng bayi lahir niku tanglet kali Ibu Iswatun. Iswanti. Garwane Mbah Mantep, Mbah Iswanti ya Allah. Karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Sing jenenge tiyang sepuh duwe putra mesti ngertos tanggung jawabe niku gede. Bareng putrane lahir ning alam donya, lahir saking gua garbaning ibu, kullu gulamin murtahanin bi aqiqatihi tutbahu anhu yauma sabihi wa yukhlaqu wa yusamma. Bareng bayi lahir umur 7 dinten, maka orang tuanya memberikan nama yang baik, memotong rambutnya dan menyembelihkan hewan akikoh. Nek bayi wedok wedhuse setung. Langon aku direwangi. Jawab jaltok kaya kepelit jenengan. Ulang. Jenengan jawabe ya. Ngono pas wote dengan jenengan dicap 5. Ulang. Kenging napa kok wong anak menungso dadi anak menungso ya. Wong ki kudu diakikoh. Karena nek wong piyayi kok dereng diakikoh berarti masih di dalam pegadaian. Lah disembelihkan kewan akikoh klicire getih ki kangge nebus lare ning jero pegadaian. Mau kadang-kadang wonten Bu, anak kok dereng diakikoh Pak, biasane botahe rewel mawon. Omong-omongan angel. Nakal niku tidak hanya karena lingkungan dan tontonan HP-nya, mungkin karena belum diakikoh. Bareng wis tuwa si durung diakikoh, dua-blek. Ora kena diomongi, salat babar bias, pengajian radoyan, ngomongnya Allah watak Allah sifatnya Allah sene padu pamer pelit medit betitil bakil putreng gelantir pikir kaya pil kudani. Ini mungkin mergo durung diakikoh. Mula klitire getih kangge nebus wong ning jero pegadaian ngene ku akikoh
bayi wedok wektu sesetung. Kurang kompak. Bayi wedok wektu sesetung. Bayi lanang wektu sekal. Insiden teng kene. Nggo akikoh iki wedhus lagi meteng apa ora ya? Kan bakule bingung lek jawab. Yo bakule ngucap, "Yo piye yo, Pak? Sepisan aku kan dudu lanangane." Pun repot niku, Pak. Ning mergo jenengan takon, iki wedhus meteng apa ora ya? Sak saged-saged pengetahuane kula tak jawabi. Insyaallah niki 68% wedhuse kula niki sing wedok ade ora meteng. Jenengan ngertos saking pundi Pak Bakul? Soale niki kandange wedhus antara lanang karo wedok tak pisah. Nanti repot banget kaya pesantren barang. Kandang lanang, kandang wedok dipisah. Lan aku ya tidak pernah melihat ini wedhus wadon ditumaki. Ya insya Allah lah 70% kali tak delok fisiknya memang lagi orang meteng. Akhirnya pembeli ngucap, ya wis lah, aku mantep tuh wedhus sampean. Bareng akot jual belinya sah, tekan ngomah disembelih go akikoh, pas dibelek wetenge ono cempene. Apa hukumnya akikohnya? Akikohnya tetap sah. Kenapa akikohnya tetap sah? Karena dapat rukhsah, dapat keringanan. Kan mistakon, malah nanti 30% malah. Ini keringanan. Cuma dari kasus ini, Islam lebih menganjurkan piyayi akikoh, piyayi kurban lebih baik milih wedhus ingkang jenis kelamine lanang. Supaya napa tidak terjadi hal demikian. Mula namanya akikoh niku ya tanggung jawab wong tua. Tapi umpamane bayi lahir umur 7 dinten, wong tuane dereng nyepeng arep tok. Jenenge orang niku kemampuane masing-masing. Malah zaman sakniki ana kalimat anyar, Pak.
Saking lare-lare yang memang sangat memperhatikan masalah populasi di Indonesia yang semakin hari ini semakin kathah penduduknya. Kita niki menempati negara keempat paling banyak dan padat di dunia. Ranking papat kebok dunia nih. Di sini menungso tok, lagi ning alpukat menungso, ning powotan menungso. Saking akeh ning mburi kandang ayam kono menungsane. Nah, Indonesia niki menempati ranking keempat. Sehingga ada anak-anak yang punya kalimat begini. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Niatnya apik, Bu, tapi kula mau tersinggung. Kenapa kalau sing tersinggung? Saya ini anak nomor 3 dari 5 bersaudara yang dibesarkan oleh orang tua saya dengan keadaan non sewu di bawah garis kemiskinan. Miskin BS nang isore miskin, melarat banget. Saestu niku. Ning pangapunten, Pak, kula matur nuwun karo bapake kula. Karena bareng kula kawit alit isone ceramah hari ini jenengan priksani kula gagah. Wong wedok nyekel mik mangap-mangap nampani amplop. Gagah to, Bu? Gagah jenengan kari meriksani. Ning untuk bisa megang mik dan Allah menakdirkan saya iso ceramah tengah jenge panjenengan. Jenengan enggak tahu dari umur saya 5 tahun wis kon dadi pangon wedhus. Wedhuse kula 43 lanang kabeh. Nyongtok sing wedok, Bu. Tapi aku dudu wedhuse. Aku sing ngangon. Pulang sekolah, Pak. Saya dulu kelas 1 SD umur 5 tahun. Bawang kosong. Cara Cilacap. Jadi sekolah asal melu jeble ranking 1. Akhirnya diterusaken. Sehingga kula wangsul sekolah umur gangsal tahun mesti kon angon wedhus karo dodol es lilin keliling. Maka seketika saya hari ini jenengan meriksani mungkin kula saniki sukses, harusnya saya, Pak, yang menuntut orang tua saya. Kenapa saya dilahirkan dalam keadaan miskin? Kenapa konco kancane kula bali sekolah doles renang, kenapa kula dodol es lilin? Kenapa yang lain pulang sekolah dodolanan, gatengan, sunggia manja, dos-dosan? Kenapa kula bali sekolah malah konangon wedhus? Harusnya saya sekarang menuntut orang tua saya dengan kalimat jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Tapi justru kula matur nuwun karena nopo? Karena kula kawit alit wis biasa urip rekoso. Bareng kula iso ceramah ngene iki dikirane kula mung hanya sekedar delok saka materi teng internet terus tak sampai ke teng masyarakat. Enggak begitu ya Sartina. Saya enggak berani ngaji niku cuma model saking AI hari ini, Bu. Takon karo Google terus make tak ceramahke. Enggak bisa. Kalau saya hanya ngajinya lewat Google atau ngesuk ning akhirat Mbak Google arep tanggung jawab. Boten. Hari ini kula nek dinten Kamis kali Jumat libur. Untuk apa? Untuk sowan kali gurune kula. Saya punya guru ngapunten Bapak Kiai ngapunten kata gurune kula Allah yarham amahullah Mbah Kiai Marzuki saking Bentasari Cilacap. Bareng 2014 persis kula juara 1 teng Indosiar tingkat nasional, gurune kula kapundhut Bapak itu. Ning alhamdulillah dipun terasaken kali putra mantunipun Kang Asmone Gus Agrori asli Ngadirejo Temanggung, lulusan saking Bolong Darussalam Darul Mutakin wonten saking Bolong. Lah sakniki sampai hari ini kula pun matur karo rencang kagunge kula kali bojone kula ngucap ayang embet. Yo karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok. Ayang embet. Kula niku gadah pusaka. Kula saged ceramah sampai hari ini karena kula belajar ceramah dari umur 8 tahun kelas 3 SD yang membuat dalil materi pengajian adalah kiai kula. Dan saat ini diterusaken kali putra mantune. Dan yang membuat kerangka ceramahnya adalah bapak kula. Ya, walaupun saya saat ini wis umur 30 tahun, saya tidak bisa meninggalkan pusakane kula. Kula nyuwun izin walaupun panjenengan santrinipun Mbah Budori mungkin yo alim kita tapi kula tak nyuwun izin kali panjenengan kula tetap ngaji kali gurune kula alhamdulillah sampai hari ini. Sehingga apa yang saya ceramahkan itu adalah dedikasi saking gurune kula, bapake kula plus sakniki bojone kula. Bojone kula sakniki dadi rem
Misale napa wong wadon sing ceramah, bojone kula niku kali ngawas-ngawasi, ngamat-ngamati. Kaya contoh, "Adek, niki basa kalimat niki mboten pas. Cobi digantos langkung sae malih, langkung sopan malih. Nuwun sewu nengke neng dalil niki wonten tambahan niki bojone kula ngeten niku sehingga nuwun sewu ketok repot pancen. Tapi menawi seorang manusia, kula sampai sowan teng Tegalrejo, tenggene Atinal Qura Mbah Makin Budori Magelang. Mbah Makin Budori ngendikaaken nek menungso wis tekan titi mangsa derajate kok ora seneng sowan karo guru. Titeni mengko bakal diwalik karo Gusti Allah. Lho napa malih kula bocah kencur wingi sore menyak telek lancung ra goteng mboten saged kula ninggalaken gurune kula. Lan kula mesti nderek sowan karo gurune kula bahkan sak niki bojone kula pun ngatur jadwale kula Kamis Jumat nggak bisa diganggu gugat wayahe ngaji karo guru, ngaji karo guru. Sehingga alhamdulillah berjalan dugi sak mriki. Mula ngapunten nek ana wong kok wis tekan titi mangsa derajate ora seneng sowan karo guru, mboten mah hormat karo wong tuane, bakal diwalik karo Gusti Allah. Gara-gara bakul es teh manusa dadi repot kok. Napa malih kula sing boten gadah ilmu sama sekali, kula panjenengan pun kula suwun senajan pun rumah tangganan pun kagungan wayah cucu tetep ngaji selapanan, tetep ngaji rutinan. Aja nyepelekke karo kiai-kiai kampung. Gurune kula niku malah kiai kampung. Yang dari musola satu ke langgar yang lain mucal ngaos paling gede-gedene jamaah mung 15. Ning jenengan hari ini ngaji teng YouTube kan gampil, malah jenengan jare ngepenteng kula mergo sing diseteli mumpuni mawon. Boleh yang NU midhangetaken Gus Kausar, silakan midhangetaken Gus Baha. Yang Muhammadiyah mau mendengarkan Ustadz Abdi Hidayat, Ustadz Abdi Somad monggo. Tapi kalau sudah ngaji di YouTube, jangan membandingkan dengan wong kampung. Ojo dumeng jenengan wis ngaji karo mumpuni lah jan. Ngger ngaji karo kiai kampung iki males banget jadi sumpah. Kemale nek ngaji karo Kiai Amin Asy'ari, dah ngatuki. Suarane gendang-gendang ora jelas. Nek ngaji karo mumpuni kan dar-der dor. Ojo jenengan nyepelekake karo kiai kampung. Justru kiai panggung model kula mumpuni niki derajate niku luwih asor ketimbang kiai kampung. Kiai kampung niku luwih mulya derajate amargi napa? Kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Bukti nyata kita ngerti huruf hijaiyah lantaran kiai kampung. Iso apal turutan mergo kiai kampung. Ngertos tertipe wudu mergo kiai kampung. Ngerti urutane salat mergo kiai kampung. Ngerti syariate Islam mergo kiai kampung. Ojo nyepelekke karo kiai kampung. Justru kiai kampung niku kagungan sifat asyhadur ruh. Sekali berdoa doanya paling dekat dengan Gusti Allah. Kenapa? Kiai kampung sekali donga-dongane celak karo Gusti Allah karena kiai kampung mucal ngaji tidak ada rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaji namung setunggal. Masjide tetep ke salat jamaah, musolane tetep di rutinan tetep ke ngaji, anak-anak desa, anak-anak kampung tetep ngaji teng tetek teng madrasah. Niku tok pamrih kiai kampung. Boten kepingin terkenal, boten kepingin viral, boten kepingin diliput YouTube, boten kepingin mlebet TV, tanglet kali pakai Hamim. Napa sih pakai Hamim? Boten mriko. Pakai sinten? Pakai Bagus Romo Kiai Agus Fauzi. Tanglet dari Pak Kiai Agus Fauzi, boten kepingin terkenal. Boten kepengin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. Ora ngece. Justru kiai-kiai kampung karena antuke mucal ngaos tidak ada rasa pamrih. Sekali dungu-dungane paling caket karo Gusti Allah. Nek mumpuni dongane ora ampuh. Kenapa dongane kula mboten ampuh? Karena lambene teh sing arep-arep amplop. Niki sing marake lambene kula nek ndonga ora ampuh. Mun jenengan jangan sekali-kali membandingkan bahkan menyepelekan karo kiai kampung. Soale kiai kampung mucal ngaos namung kepingine tetep ngaji teng masyarakat
Senajan walaupun jenengan pun sepuh tetep rutinan selapanane jalan didongake kiai kampung dipun paringi sehat panjang yuswa wis ingkang manfaat barokah kita keluberan berkah ilmune bejo mulya dunya akhirate amin Allahumma ngajine sampai jam dangkal ya Allah salat asar di tengah 6 pancen wong daerah desa napa mriki ngerancah pancen dasare beriagas mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Ini kalimat yang nggak tepat. Kalau ingin menekan populasi, jumlah penduduk supaya tidak terlalu banyak, pakailah kalimat jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Oh no. Longge ngapunten Bapak Ibu. Namanya rezeki niku kan nggak melulu harta. Sapa wonge ora kepingin sugih, wong sing sugih monesi kepingin sugih, nggih to, Bu? Supaya ketika anak njaluk apa bae dituruti. Ning wong tua jaman mien sekalipun anake wong sugih, kok pingin nyicipi sugih saka wong tuane, ya kudu melu nyambut gawe. Ora kemudian dume anake wong sugih kari leha-leha nyicipi sugih wong tuane, enggak bisa begitu Yusartina. Bapake pengusaha, pedagang, saudagar, kaya raya, mesti anaknya dikon nyambut gawe, melu belajar dagang sing bener. Niki supaya napa? Anak ketika kebagian warisan wong tuane ora langsung entek. Ning supaya anak menika iso neruske perjuangan tiang sepuhe. Mula dengan kalimat bahasa jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Maaf, si miskin pun uli kejatah rezeki kok saking ngarsane Allah. Ono suaminya pengusaha, istrinya bidan, wis nikah puluhan tahun ning ora hamil-hamil wonten. Berarti kan ana kejatah rezeki sugihana. Tapi ono bapake mung tukang deres, tukang sadap gula aren, sing wedok dina-dina mung matun. Tapi sing wedok senajan miskin dibalangi sempak tok meteng. Yo, apa dudu rezeki? Rezeki. Mula ning dusun mriki Bapak Ibu, ngapunten ingkang kathah. Seorang-orane duwe duit wong tuane, walaupun terkadang nyekolake anak rada tertatih-tatih. Terkadang bayari SPP nganti telat 6 bulan. Tapi mesti anak dikon ngaji loh. Niki kan walaupun orang tuanya miskin, tapi sugih masalah edukatif pendidikan. Mula nek teng dusun kok anak orang ngaji, wah isin wong tuane. Nah hari ini minat baca saja berkurang, apalagi minat ngaji. Mula nek ngaji ngeten niki, Anda lihat NU itu jangan di pengajian umum begini. Pengajian umum begini kan dibungkus supaya menarik. Jenenge ngaji niku abot banget lho, Bu. Nek ngaji sing tenanan, ngaji yang betul ngaji, tanglet karo santri ning pondok. Wis ngantuki berat apalane kuatah. Durung malih ana korengen godiken, cataken, woroken tumanen. Loh niku tanggung jawab gede jenenge ngaji. Lho apa maling jenengan niki? Masyarakat umum yang bukan santri di pondok kok ngaji, kula munggah jam 2 kon mudhun jam 5 apa 3 jam kaya pematang galengan sawah tuh. Berat Pak jenenge ngaji niku. Lah sing akhire nek teng gone dusun ana bocah ora ngaji, wong tuane sing isin. Maka kenging napa? Zaman sakniki kalau dinamakan menuju Indonesia emas rada adoh. Jangankan bab ngaji, minat membaca niku kurang sangat. Jan saestu Pak. Kula mbiyen zaman SD tesi menangnya ana pelajaran buku halus. Dadi iso nulis niku baik secara Latin, gedrik nek cara nggen kula, ana tulisan sambung, huruf kapital, huruf kecil, spasi, paragraf niku paham. Lah bocah zaman seniki masa ngerti ya bocah SMP malah kadang-kadang ora iso maca kok. Maca mawon minatnya kurang apalagi ngaji. Mula kula panjenengan sedaya warga teng dusun bener-bener sakniki kudu dipun teguhaken iman takwane bab ngaji ayo disemangataken amargi kula mireng langsung saking Alul Bait Tegalrejo Magelang bahwa minat anak ngaji sangat menurun drastis bahkan anak yang kepingin di pesantren maupun jarang banget.
Biasane pesantren Tegalrejo Magelang nerima siswa pesantren santri baru niku sekitar 1.000 per tahun, Pak. Tahun ajaran baru. Sakniki 700 monabot. Bayangke, Pak, apalagi pondok-pondok pesantren kecil kan nembe belajar-belajar. Saiki ayo wong tuane walaupun teng jamaah saniki pondok pesantren ini itu dan lain-lain, ayo kita balik maring Imam Al-Ghazali ngendikaken jenenge tiyang sepuh mucal ngaos mulat mucal ngaji memang berat tapi titipaken tenggene pondok pesantren ken sami ngaos kali Pak Kyai kersane ulih berkah ilmu dunya akhirat ya Allahumma Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sareng-sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi pengin duwe putra ingkang soleh-soleha wong tuwa ikhlas nafkah bersih lan taat ibadah nanging kosok balike kok wong tuwa karepe dhewe gak dicukupi hak anake laknat dunya akhirate dadi ya wong tuwa balindo lakoni kewajibane Irfan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sallim sallu ala nabi Muhammad bareng pisanger mun tambah kompak gitu nggih mau pas bareng pisanger giliran kula selawatan ora takut nggih itu pun itu kabeh pisanger kok kabar pengen bilang sek aku lagi ngalir tinggi oleh saking ngalir aku kira padat gaji Pak Lurah sebelah orang tua kita pagi berjatuh waktu moga-moga kena kaget padat baca dari zaman yen ki urip rekoto terus warna wong suki apa meneh anake wong larang ora pernah ngijeki mangan gaji ngicipi dagingane paling nunggu bapaknya balik penduren sami saya kelahiran 95 tapi kula jagani di mana bapak kula nek balik penduren kula lek nunggu niku masalah karo keli piring ini tangki sing mboten jenengan tes zaman iki piring sing jenengan ya Allah nyekel piring sing bolong tengah sumpel bakaran langsung giliran bapak ibu saya ini balik penduren ya Allah orang mulai bu kenapa sing diwasa ta ini yakin fadilah ora rampung-rampung tapi jenengan nyicipi daging ayam Bu saking kepingine niku bapake bali tengah wengi pas dilalap mati lampu
nyetele lampu ceplik biang setir jenenge kula anak nomor 3 dari 15 tahun darah ayam pimpung tak bluntung dibagi wong sekampung berarti kan setiap bagian berkat mung suwir dibagi bocah limo yang mesti suwir-suwir ora masalah lah penting nyicipi daging ayam segane mlebu cagem langsung ayamnya ditulola betul bukan dituna yang ditulola betul taltul nanti segane tek ayamnya nanti betul Bongnya mikir nyicipi daging ayam lawaran baru tak pangan gak ono karena longso aku karena ngandul asal ngandul orang tadi tek jebule bakalan langsung sakniki pun makmur kabeh saking makmure Ibu saya boten yakin bersama kegiatan Buhal yakin ini agen damel kendurengan bukan sampai tumpeng karo ayam pimpin jadi temenahi temanggung sak mbah kula dipun paringi bantuan berkat ya kepada wong mulya makmur kabeh dan itu melakukan ikan matang dan matang itu dibesarkan oleh kesaksian zaman jadi sebenarnya itu semua maka kalau dengan bahasa kalimat jangan punya anak dulu kalau kalian itu orang tepat tapi jangan punya anak dulu kalau belum sampai keluar mustika pula tahu burung meteng-meteng malah gogongan kok sing rabi burung rabi malah meteng itu sampai minta ora apa meteng itu orang sama akhir wah ini tawanannya tak Banjarnegara ada bayi ditemukan tenggiri sepiten ternyata bayi niki dibuang oleh seorang ibu hamil yang masih SMA umurnya 16 tahun jam sekolah kebelet dheweke izin teng toilet pikirane non sewu hanya paling buang air kecil ternyata kebelet babara selama kehamilan Pak 9 bulan niku dikenditi terus jadi akhirnya padarane lempes niku Bu karena dino-dino dikenditi ning ternyata jenenge wong zina niku gampang banget metenge pancen ku ya Allah nang diblat ningane kaya-kayane ya niku dibalangi sempak tok langsung meteng pancen bocah keminjal-keminjale bareng teng kene toilet sekolah kan paling 2 kali 1 meter lah kok guantun babaran 2 kali 1 meter nggih ngentut nggih suarane mantul tanpa bantuan tenaga medis tanpa alat medis jan babaran dhewe niku setelah babaran dhewe ngapunten ingkang kathah saya cerita tidak untuk ditiru nggih ngapunten tapi untuk pelajaran si bayi niki nun saya ditekek karo lambene dibungkem 3 kilo gedene bayi iki dilebetaken kloset konangan-konangan gawe geger ternyata bareng lebar babaran jan niku wis balik malih teng kelas kembul karo kanca kancane seperti tidak terjadi apapun bayangke di zaman-zaman akhir ngeten iki dan konangan ternyata si anak niki memang pacaran sehingga hamil di luar nikah kula ngapunten kula takon karo kiai ning kula kiai kenapa ya wong berbuat zina kok metenge kepenak babarane pun kepenak babaran kepenak itu bukan berarti tidak sakit ya sakit tapi ngapunten tanpa bantuan alat medis pakai tanpa tenaga medis kok iso babaran dhewe normal ngono kuwi bahkan terus cangcutan meneh kok iso mlaku kaya dene tidak terjadi apa-apa niku kan dan membuat saya pun ikut terherman-herman saya tuh 16 tahun kok ngerti-ngertine cara lek nglebokno apa lah ngono kuwi wong aku yang nikah baru umur 1 tahun 8 bulan pernikahan aku masih sangat polos dan lugu begini saking lugune burung meteng meneh iki ditongake soalnya niki memang dino-dino lagi ngaos mau nyuwun pangestunipun kula tanglet kali gurune kula mangsuli Imam Al Ghazali ngendikaken
Orang yang hamil di luar nikah babarane kepenak justru niku adalah azab hukuman saking ngarsane Gusti Allah. Tapi nggone babaran kepenak niku malah hukuman ini. Akhirnya dia ini tidak merasa menjadi seorang ibu. Yang rata-rata wong babaran di luar nikah niku mesti langsung pegel menghabisi nyawa ke darah dagingnya sendiri. Oke, karo jenengan kita ibu rumah tangga ya nikahnya sak menurut agama dan pemerintah metenge tok niku namanya riadoh tirakat karo Gusti Allah. Pas babaran ngerausaken sakit yang sungguh luar biasa. Jeneng wong babaran niku sakite masyaallah weteng ki munyel-munyel gegere bengkek urat niku 350 urat putus kabeh. Rasane sakit banget tuh Pak Kiai Agus Fauzi. Loh, Yai Kakung kan orang pernah ngicipi. Ngertose mung nyponsori. Iku dadi paringi pirsa. Kula niki yo pernah ngicipi babaran. Kula nikah, pernikahan umur 3 bulan alhamdulillah dipun paringi anak umur 4 bulan sedasa dinten teng kandhutan ternyata memang kapundhut teng ngarsane Gusti Allah. Gara-garane omah iki peticilan mawon, Bu. Langsung saka Palembang kula cek teng klinik Magelang ternyata dideteksi niki janine kula sudah tidak ada detak jantungnya. Lah bojone kula ngedem-demi kula ya mesti kula kaget. Bali saka Palembang isi pengajian 4 lokasi teng mriku langsung bayine sarana nyawane yo kaget kula. Tapi suami saya bilang begini, ayang embet, ya pengen bocor-bocornya nyongkok. Ayang embet, namanya don, prasangkane menungsa ki ora 100%. Ayo kita cari klinik sini tuh nih, mbok pilih dokter niki rada salah. Akhirnya kalau pindah ke klinik Temanggung, ternyata vonisnya sama. Bayi ini cara nono detak jantung. Pindah balik pulau sing keping 3 ke rumah sakit Karyadi Semarang. Vonisnya tetap sama, si bayi tidak ada detak jantungnya. Akhirnya dokter musyawarah, keluarga nggih musyawarah, ini bayi harus cepat-cepat dikeluarkan. Karena sudah disebut termasuk yo jenazah ning nggone jero weteng. Akhirnya saya tidak boleh dioperasi wong niki bayi wis gede 4 bulan sedasa dinten ya wis bentuk sempurna nanging supaya tetap melahirkan normal akhirnya kok diinduksi niku dipacu lah induksi niku sakitnya 2 kali lipate wong babaran normal sakitnya luar biasa oke ya Gus ning kita ibu rumah tangga yang ketika lahiran kok ngerasa sakit yang begitu luar biasa, kata Imam Al-Ghazali, itu adalah dalam rangka melunturkan dosa-dosanya menjadi seorang ibu. Keren apa keren? Keren. Mulane dadi istri sing seneng metengan. Wong aku cita-citane be meteng ping 12. Cita-citane anake 12. Makan jogo anak lanang jogo anak wedok sakniki padha-padha angele. Maka hari ini sekaligus Ibu Wiyatun menika nyuwun dipangestu panjenengan nerusaken perjuangane almarhum Bapak Supriyadi ingkang sakmenika alhamdulillah Bu Hawiyatun saking pernikahan pertama menika dikaruniai 3 putra putri sehingga nyuwun pangestunipun panjenengan mugi-mugi panjenenganipun Ibu Hawiyatun kalian sakmenika ingkang garwa Bapak Hadianto saged bangun Balairisma ingkang mawaddah warahmah sakinah ugi saged didik ingkang putra dados lare ingkang sloling-slolingah ngrasakaken perjuanganipun almarhum ingkang nembe mawon 1000 dinten dipun peringati. Pramila sedekahane panjenenganipun Bapak Hadianto kaliyan Ibu Hawiyatun andadosaken padang jembar kubure Bapak Supriyadi dipun paringi swarganipun Gusti Allah dipun ampurani sedaya dosa-dosanipun amin Allahumma. Jenengan kerasa-kerasa persiapan do yang di cara ngajinya nanti jam 5 nah sekarang ngomong-ngomong jam berapa sekarang jam 4 setengah 4 ternyata jam setengah 4 lewat mau kula minggah jam kali niki setengah 4 berarti insyaallah pun cukup nggih ya Allah dereng cukup sing dereng cukup Gusti Allah sing nyukupaken. Sing tasih tetep dereng kraos cukup nanggap dhewe ngono kok repot dengan ki. Soale pancen iki kula wau dugi teng mriki seneng sangat ternyata pun acara tawasul tahlil, pun acara sambutan-sambutan sehingga kadung peminggah wah
Paling seneng niku kula nek munggahe gasik, ngaji dangu ora krasa. Lah niki sejam 30 menit ora krasa. Ki arep krasa karo merem kok krasa jenengan ki. Jujur alhamdulillah kula niki dipun berkahi dados mantunipun Kinal Kiram Romo Ki Haji Usman Ridho dan saya sekarang sudah termasuk dados rayinipun tanggane panjenengan. Dipun menika Ibu Uswatun Hasanah, putranipun Bapak sinten nggih, Mbak Bu? Bapak Pak Pandi. Nggih, radi nginggil mriku. Nggih, leres. Menika Mbak kula sak menika. Berarti rayinipun mara sepuhé kula, Pak Kiai Usman Ridho. Alhamdulillah sak menika Mbah kula nggih nderek amargi nderek hormat kalih panjenenganipun Ibu Iswanti. Iswanti garwane Mbak Mantep, Mbak Iswanti Derek hormat kali panjenenganipun Simbah Iswanti dan alhamdulillah saged derek silaturahmi wonten ngrancah menika dalam rangka kol napa nyewu dinten panjenenganipun almarhum Bapak Supriyati putranipun Mbah Mantep kalian Mbah Iswanti. Maka matur nuwun saya teripun panjenengan. Saya harap jangan pulang, jangan kondur terlebih dahulu. Awit samangke doa badhe dipun imami kalian Simbah Kiai, Bapak Kiai kagem derek amber kayu doa pengasan pinten menika. Kula mboten langsung mimpin doa Kyai ngapunten ingkang kathah. Margi dalem namung sak derma santri dados saestu dalem nyuwun agung pangapunten derek tabarukan ngala barokah saking panjenenganipun. Ampun kondurungin nggih Bu nggih. Saestu sareng-sareng kalian kula derek ngala barokah saking Adinal Kiram Romo Kiai Haji Mukhtarom kagem derek amberkahi doa pawasan pinten menika sumangga Mbah Kyai kagem derek amberkahi pengawasan. Ampun kondurumin Bapak Ibu non sewu sekedap 2 menit mawon sesarengan kita hikmat mengambilkan doa kanthi pun imami kalian Akhinal Kiram Romo Kyai Mukhtarom sumangga. Mudah-mudahan kanthi pawasan pinten menika Bapak Hadianto kalian Ibu Hawiatun sakeluargi, Mbah Mantep kalian Mbak Iswanti sakeluargi dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dipun paringi durian solih solihah, dijauhkan dari wabah musibah, dados keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi durian solih solihah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Setelah patnya kipapunten ingkang kathah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Akhinal Kiram Romo Ki Haji Mukhtarom sumangga shollu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.